genduk Dino Ayu Maya Orpeka Manore Orpeka Manore. Kamu mau ngapain? Inje, marak soan Pak Ruby. Alhamdulillah. Inje, alhamdulillah soan kaping kalih nggih. Pak Yanto. Nggih, Kang Nggih season jawil kalih. penyanyi kok ya ono sing ginuk-ginuk kaya ngene. Iki aku sudah diet ya. Kamu sudah diet? Iya, aku kecil. Kamu sudah mudun berapa kilo? Sama yang itu selapannya ini. Selapannya kemarin kan kamu di sini. Aku juga di sini iya, ya. Kan lapanan ya. Iya. Oh, ini selapan pisan. Ya selapan pisan di sini ya. Ini namanya Gedung Sasana Eyang Jangkung. Gedung Sasana Eyang Jangkung. Inje. Wah, luar biasa. Luar ya, biasa. Selapan sekali kita ada di sini. Ya. Besok seminggu sekali juga boleh. Sampai Pak. bulan Januari ada 5 di sini. Oh, ya. Ada 5 enggak apa-apa. Laris ya Pak ya. Izin Eh. derek Bingan, derek Mayu Bagya, menika keluarga Ageng, Bapak Haryanto. Kowe iki yo nderek bingah ning ora dadak kemenyek ngono. Lah kok kemenyek piye Derek to? bingah sing biasa wae. Ono derek bingah Pak Haryanto kowe iki Loh, ngono ya ora. ketoke nek wong Jawa. Wong Jawa kudu bisa njawani. Jawani. Heeh, ngono ya dadi ngerti unggah-ungguh tata krama lan sak panunggalane. Jelas. Jenenge wong Jawa kudu bisa njawani. Jawani. Ora beda tata cara lan sak panunggalane nek wong Jawa bisa njawani, nek wong Ngawi kudu bisa Cara Ngawi. Eh. Lho, sok arek nyomprong aku. Wong Jawa kudu bisa njawani, Jawani. nek wong Ngawi kudu bisa Cara tata cara Ngawi. Ngawi. Nggih, derek sing wingking rahayu tembangipun nggih. Nek cilik mengintili, nek Nggih. gede Mas. Nggih mengikuti. Oh, nggih. Nggih, nggih. Pentol niku nek gedhi. Nggih. Nek gedhi Apa? pentol cilik. Kowe iki Oh, lho. ngono. Lho, pertanyaanmu piye? Pentol ki nek gedhi. Anak gedhi? Nek gedhi pentol gedhi. Nek cilik pentol Cilik. Nggih. Araga kang kaciret tresno lilali tan bisa lali kekangdrung parasmu ya kasunyataning urip kabeh ora bisa nampa. Gampang nampa lelakon niki wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Siramu nanging atiku
apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang urip ana ing ati nanging tutu aku sing duweni ati durung liya kowe nyanding wong liya ngapuranen tresno iki ra nggo sliramu Mas duh dino kan dolan ya lagu ikan iki dolan ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya tutu aku